panjenengan ta saka Palipur menika pamundutan saya benen kula Bapak Saiful Bait. Inggih menika panjenenganipun Bapak Parno ingkang ngersakaken wonten pringkuning perwakilan saking kabupaten kula Bapak Parno. Semoga Pak sinten lho, Pak Pak Mul kapurih jengkar saking Palenggan tentripun nyawiji kalian kadang-kadang campur Sari Sandra pesenak ya. Kasagetaken. Nggih. Matur sembah nuwun yenipun para kadang-kadang campur sari Candra Pesona. Nggih, kula ing mriki nuhuni panyuwun saking Dimas Parno. Nggih, menika kepernah adik kula. Oh, rayine panjenengan. Oh, nggih. Menika panyuwunipun pringkuning nggih, Mas. Pringkuning. Nggih, semoga katur co lumantar Candra Pesona. Yo. Sliramu ra perso jroning ati aku ana tresno apa sliramu ra krasa yen kangenku nanti aku ngerantau jroning ati Candra Pesona memang oke. Yeah.
turu tansah kelingan seliramu wong ayu.